Mbak Yu ganyong. Halo. Rene Mbak Yu. Aku pacaran karo aku dan. Wis entuk akeh po durung? Wis kena nggo tuku mobil. Alhamdulillah tak dongakno muga-muga ndang tuku Kijang Innova. Amin. Aku wis duwe kono mebos mogol. Kijang Innova. Bocah musik trematan nih. Nggih. Sampun pangapunten mbok menawi wonten klenta-klentune, wonten kekurangane menawi dereng saged dipinangkani, insyaallah tahun ngarep menawi sedekah bumi dipun paringi. Amin. Mbak, Dalem mbok iki ning ndi to, Mbak? Lah nggih mpun. Mpun panjer. Kuangsan wis panjer. Kak Bumi 2017. Mak, aku tak balik ke sana. 2 tahun sedeng buyuten. Lah takoki kok wong kuangsan Cina coplok ya Allah. Ya, Mbak. Mas, ora tau nyekel ngene iki kok nduk. Oh, senengane masih gudi-gudi ya, Mbak. Aku ora tau nyekel ngono aniku. Beri ceria. Beri kantenan. Anakku wedok siji iki. Lah kok kaya nganten ngene apa dadi nganten tapi ya lek iki. Dandanku tak get-get. Anakmu iki lho. Lah ya aku kok gumun lho. Si, Mbak. Aku yang kepengen ngene iki lho, Mbak. Ora nganggo ngono kuwi terus dadine ra ketok, Nduk. Sapa ngerti? Ana dulur nonton ning gone YouTube kepengen Rokim Sanjaya bintang tamu dandan sing kaya ngene. Kira tinggal. Lah wong kuwi lho ora turu ae. Lah iki noprak. Ora rong. Wong dijak ora ndang makan tak tinggal ah. Oh iso. Amen pacaran. Nanti tak ganyang iki kok ora ono ki mau. Iki bocah ning kene. Payu, Mbak, payu. Aku gantian. Banyak galak, Mbak. Piye? Mbak Yu iki apa? Kahalahum. Salomung Pak Api. Tapi sing maringi mas-mase aku dicium 2 kali. Lho ngene iki apik nek sing isine rupane pink. Ping iki duwe apa? Lho pink kok duwe apa? Lah duwe ketoke sumu ana angine cah. Rene coba. Lho kowe iki wong wedok kok dandan kok ngene to, Nduk. Ganyong. Lah piye mbok wong duwe Wong lanang sing nyawang kowe ora prangsang yen kaya ngene iki coba. nyanto lho aku diperkosa wis dipanjeri. Lah kok ora ki coba sawahmu to, Nduk. Lho aku marahi kowe nyandaki ya apik. Anak mbok. Kurang kepan. Endi ra kepanen? Iki aku nganggo siop. Iya ora kepan lho, ora kepan lho. Lah ngene iki coba. Alah yo. Jaman ki sama iki mang bocah-bocah wis do mangan apa urus? Ana ndang do mangan. Mbak sing dipangan apa? Ya, aku mang wis masak, senengane simbok, senengane kleting biru, ijo, putih, abang, Ganyong. ganyong. Mbak. Anakku kurang sih. Wes. Ayo ana simbane siji ning ndi? Sing siji ning pasar. Lah kok nang pasar? Ameh tuku sampo, Mbak. Ngopo nggo sampo? Sampo celear. Apa iki kok kanji sampo celir sampo clear. Iya. Lah kok celear. Lah aku ramas nganggo sampo Sunsil. Sunsilk. Angel kaya rambute kok ala yo ya iki mau bar kok salah apa piye to, Nduk? Tapi aku kecewa, Mbak. Lah kenapa kok kecewa? Aku bar ke salon ning kono malah diciumi dulurku Demak. Sapa? Iko. Lah Kan apa wis yo? kondur, nggih hati-hati sayang. Lah kok kenalan kok ora kecewa kok. Lali. Ya.
Jengene lali wong aku disawer saking asike nyekeli malah lali jengene aku. Delambok mripatku mblerak-mblerak. Oh, kaya gune. Itu laporan, Mbak. Wis tenan wis do mangan ta urung? Urung. Sing njaluk jangan bayem sapa mang? Rana, wis dek sore mau jangan bayem. Jangan bayem lho wis entek. Lah iya. Tak jangano bayem, tak gorengno iwak paus. Apa sing cilik ngetek-ngetek iwak? Wah, aku yo nyidam. Ini ndam apa, Nduk? Aku ricak-ricakno slira, Mbok. Rica-ricakno selira. Nyambe. Kowe iki sing ngamuk kok nyambe. Iya, apa yuk? Nek glosan-glosan kaya nyambe malah mbuh bengkok kok iso. Susuku Lah teh apik nyidam susu. lho, Mbok. Lah wong aku asli kok Bayu ora sampe palsu. Masa? Iya. Tidak. Lah aku sih. Kene. Isen pentelku cilik. Heh. Aku urung tau duwe anak. Siti Suleha. Iki piye, Mbok? Nek wis do mangan, Alah aku kira Kandhane kurang kok Bayu. yo gek ndang do mangan. Kenapa? Yo mangan sego aku wis masak kuwase banget. Lah wong piye dimusisi aja. Wong iki lunga pasar. Mau tak kongkon tak titip. Tempe karo tahu. Mula saka iku, Mbok. Sekali-sekali ki mbok dipasake sing enak apa iwak apa piye. Sesuk Golek kaya mbokmu mbok pakani tahu tempe. Si Mbak ini kepinginnya garang asem. apa? Garangan asem. Garangan. Barangan pangan dhewe kono. Aja Sesuk. lah, Mbak. Sesuk aja kuwatir, Mbok. Karo wong tua kok. Tak cari-carino, tak cari. Iya, tak cari. Lu ngalah. Nganggo hidup malah ngantuk. Hidupe karo yo. Itu mau apa capek, Mbak Yu? Aku nganggo hidup malah ngantuk. Jarake 5 meter. Mripate iso belalek kaya Iku lho. kaya Sing marai tertarik wong lanang. boneka apa? Lah iya. Boneka ning Bonekane ra ketang piye. Boneka Susan. Susan, mau kemana? Susan. Ora Susan. Lah kok Boneka santet. aku Iya. Lah bubu Kaya- semane. tak bubu. Cah cantike ngene kok lah. Mesake iki lho kok iso senengane. Ya wis, nek do urung mangan, aku tak ngejangan karo godhog banyu, tak masakno sego, liwet apa langsung dikus dandang. Kok tikus dandang? Lah piye, Mbok? Didang ning dandang kok tikus dandang kaya. Nek menawa kowe gelem tikus dandang, Lho kowe mangan dhewe ngono tikus dandang. Ya. Ana tamu walah ayune. Monggo sapa iki ya? Ayo tamu kok. aku iku ape masak kok. Digoleki kancamu. Kanca sapa? Iki kancamu kok ora Bayu Ganyang. Nek mau aku tiga. Ora itu ayu menawa. Kowe iki sapa kok iso golek irene? Aja mbok guyu. Oh, baik. Awi kuwatir. Awi kuwatir. Wis baik. Kowe kok wis kenal dhisik. Tak kandhani. Sumpah iki lak bojoku tenan ah. Iya. Aku kuwatir bojoku roh aku dandan ngene kok ndak ra dikeloni aku sak. Iki kok singkur-singkuran wae. Aja guyu aja wedoke. Saya tak takonane minggir. Nduk. Kowe iki jenengmu sapa? Omahmu ngendi? Lah kok kowe mara ning omahku ki arep ngopo? Iki jenenge Sarpini Kuangsan, Mbak. Lho lah kok kowe jare ra kenal kok malah kenal. Warsi ae.
Oh ngenger tak kira ngenger. Aku iki kowe kok ora mbok rungokne to, Nduk. Kok iso nyenger. Nang kene iki anakku wis akeh, Nduk. Nek kowe nyenger terus mangane mung sithik. Turna lho manganku ki ra sego beras tok, tak campur sego jagung. Wis, Mbok. Perkara mangan ora usah dipikir. Engko jatahku dilongi gen dipangan karo setumpuk iki lho. Setumpi kok setumpuk. Setumpi. Oh iya wedok, nek lanang ya setumpuk. Ora ngono mak iki lho. Jenenge ngene lho ning kene iki sego tiwul ndekne apa doyan. Kok napa ki main kula. Sego tiwul doyan? Doyan. Doyan, Mbak. Sego karakan jagung. Doyan, Mbak. Sego karakan jagung ki apa to? Sego jagung sing ra dipangan terus dipemit dikarak. Ono. Cengkaruk. Cengkaruk ku ra sego beras. Doyan. Yo yes. Dadi apa-apa doyan. Oh, alah. Wis nek kowe apa-apa doyan. Ngene ae yo, Nduk, ketoke kok ora kepenak yen to kowe ning kene nyenyer wong aku ki yo ora duwe kok dadak ana cah nyenyer ning nggonku. Lah iya. Umpama kowe tak pek anak angkat ngono piye, Nduk? Kudu dipek aku tak, Mbok. Kok gampang kapan sampai anak angkat tuh nek saiki. Iya, Mbak. Kok jatahku kurang ya, Eh. Mbok? Umbarno aton. Wong dipangan agak oleh lek tonton. Ngene lho, Nduk. Aja galak-galak. Perek kok mame kok. Perek kok mame kok. Ora sih, Mbok semene apike kok iso. Akeh tapi kan lemu-lemu. Iki sake bocah iki. Iki sae. Lah iki piye, Mbak Ayu? Cilik. Cilik. Apane? Mbah tak deloke. Bute jarene. Apa? Rambut. Oh, tak kira dia rambut ki yo cilik-cilik to. Duh ngomong. Ya wis, Mbak, ora apa-apa. Yo yen Ben elu. jenenge aja ndang setumpi. Lho lah sapa? Lah nyelukan terus kleteng-kleteng ndang setumpi. Ngono ora penak. Sulastri. Kok Ora padha karo Mbak Sulastri sing duwe gawe. Ya dipadane karo dulur-dulurmu iki. Iya. Kleteng ijo, kleteng biru, kleteng abang, kleteng putih. Ya kowe tak jenenge kleteng kuning Ramban apa? Godhong semanggi. Mbok, janganan wis akeh. Wis Entek, Mbak, entek. Wis entek, Mbak Yu. Disambel kok enak e. Petetek kalau urung dipangan, Nenek apa? sak jambaran ora entek-entek. Ora kepengin sih, mbok pengen mangan semanggi dicemedeng wae. Seger, Mbak Yu. Godhong semanggi dicampur godhong rawe. Ya iku mangan kowe, Mbak Ayu. Sing mangan ki piye lek dicampur godhong rawe Ya, ora ajar. bocah lagi Kowe kok teko. ngancam karo mbokmu Ya, ya, gatel ngono ya. Mbok ngene lho, Mbok. Bocah lagi teko iki gen mangan sik. Lho, ya ora apa-apa aku pengen ngerti. Dhewek iki bukti karo wong tuwa apa ora yang dikongkon mangkat apa ora kono nduk jemune keranjange nduk. Segede ya, Mbak Yu. Wis. Piye apa nek? Ya wis gak apa-apa, ora ketan piye-piye ning wong kowe wis diakoni anak, kowe ora Wis duwe ora omah, dalan kok iso. ora duwe wong tuwa, mbok menawa mbok iki sarana sayang karo kowe dikongkon. Anane tak pek anake ya mergo aku sayang nek ora sayang Ya, tak pek anak. kanjane. Iki mbok kon ramban apa mbok kon golek brambang? Ramban iki dikebeki godhong semanggi ki Aduh. nimbang. Wis dulure semene akeh iki ya kudu kebak. Nek dikulep iku Karo makan manan kok nek sithik. Ngene. Ya kudu kebak kok yang kebak lagi bali. Wis ning kok dhuwure. Kudu iso. Dhuwure kok dikai godhong semanggi, ngisore kai godhong jati. Pangan kowe dhewe kono kok iso bola-bali kok ngancam Nek karo kowe lho lho. nek kowe gelem apa ora nek gelem tak ewangi. Ana karo ganyong ben diduduk ning gone. Ijo wis ayo. Ana Dang budal ayo. Ya bali ya. Ya. Wis gandeng wis do budal ayo.
kelimpe simbok. Mung perlune aku arep golek-golek. Golek apa? Golek brondong. Kene Nek menawa nemu brondong sing ganteng, Badal. Betul. Endi? Ya wis ora ketak piye kok tak golekne godhong semanggi sing ngrebyung-ngrebyung kuning ben ora diamuk karo simbok. Aku kok sakake ya ana ning alas dhewe engko iki nek ana kewan terus kowe karo aku dimongso ngono terus piye nek jajal? kewan lanang ya tak kekno, nek kewan wedok ya tak musoi. Loh, lah kowe kok kandha nek kewan lanang mbok kekno, kowe doyan karo kewan. Aku tahu ditabrak jaran wetengku ngantek mbedet lho ya mancal-mancal iki ndak wayah nglairno no. Kok kaya wong meteng tenan ae. Iki sundul-sundul lho ndase munggah neh. Kewan sing kembar kaya menungso iki apa jenenge? Kewan apa? Kethek. Kethek. Lah kowe jare mang kandha doyan kewan. Kowe ngomong karo kethek ya doyan. Doyan wong kethek lah ya duwe. Kethek iku karo wong pama sekolahno pinter ndi? Ya pinter wong. Loh, berarti kowe tau sekolah karo kethek. Loh, kok sekolah karo kethek? Lah iya kethek karo wong iki pama sekolah pinter ndi? Ya pinter wong. Loh, berarti kowe ya tau sekolah karo kethek wong kowe roh. Lah wong kethek kewan. Yo tetep goblok no, tapi kethek yo ono sing pinter kok. Pintere kethek. Dikeki panganan apa-apa ora gelem milahe gedang karo kacang. Dadi angger kethek pakanane Gedang. tenan. Iya. Sing duwe gawe iki sapa jenenge? Pak Men. Aku mah ngerti Pak Men kok dahar gedang. Lah terus. Lah kowe jare angger manganane gedang kethek. Heeh. Angger pakanane gedang Kethek. ya lo mang aku ngerti Pak Men ya makem gedang. Loh, nek ngono kowe ngarani Pak Men kethek. Ora aku sing ngarani. Pak Men mangan gedang iku, Pak Men iku seneng buah-buahan. Ora kethek. Wong kok ora dibayar malah kapok. Aku malah ya ngerti lho. Ana kethek iki karo bapake karo mboke. Iya. Delalah anakan kethek iki mang kok ditabrak truk. Anake kethek mati. Mati. Ngono ku mboke nesu apa ora? Ya nesu no. Sabar, sabar. Kok sabar iku? Kowe aja nesu. Loh, lah aku kene wong aku ngandakno jare kethek ditabrak mboke nesu apa ora? Lah iya ana kethek iki karo mboke. Heeh. Delalah anake kethek iki mang ditabrak truk. Terus Mati. Iya. Ngono ku kira-kira mboke ngamuk apa ora? yo ngamuk. Sabar, aja ngamuk, sabar. Loh, nek ngono lah aku darani mboke kethek. Lah kowe melu ngamuk kok. Lah dilalah mboke kethek muring-muring. Ngene iku pangane terus piye nek roh mboke muring-muring? Pakane mesti melu ngamuk. Yo ya aja ngamuk no. Wong aku wis sabar kok, kowe malah ngamuk. Dadi kowe karo aku iki pakane karo mboke kethek. Berarti dagelane bengi iki. Iya kebun binatang. Kok ana-ana ae. Lah wong piye wong dikongkon dandan ngene. Iya. Iki malah dipasrahi manggon ning alas. Lah kuning manus mbah nanti parake golek-golek takon lerene ngisor wit keturu apa ora. Lah iya, bot-bote kepengin mangan godhong semanggi direwangi ning alas dhewean. Wis ora ketang piye ayo kuning do direwangi. Muga-muga engko kuning iso ngebeki kranjange ora diamuk karo simbok. Amin amin. Engko nek nganti diamuk karo simbok cilaka. Cilakane piye? Kuning mesti ra diakoni anak, wong kowe ngerti dhewe mang bocahe kandha nek ora duwe omah, ora duwe sanak, ora duwe kadang.
Wong lolo tegese iki wong ijen broyo, wong sak juga mlaku sak parak-parak ora mesakno karo kuning. Ngono ya. Ya iya, umpama aku tulung karo kuning, aku mergo sakake delok tangise kuning, bocah iki jujur ngomong karo simbok nek ora duwe omah. Mula kowe mulih aja omong simbok nek kuning tak ewangi aku. Ngono. Iya. Ya wis nek ngono aku tak bali, aku tak etok-etok ora ngerti ya. Ya tenan lho ya. Ya wis. Janji aja omong simbok nek tak rewangi aku. Ora. Rumaten sing tenan gemateni kuning mesakno. Iya. Ya wis nek ngono. Lah kowe engko dak ora ana kancane. Wis gampang, engko aku tak menek wit gedhe kae soalé ana godhong sing ngrebyung lereng-lereng pakeh. Aja kuwatir. Ngono. Iya, ya. Ya wis nek ngono kowe ning kene. Hati-hati ya. Eling-elingku lho. Tak tinggal. Heeh. Konting apa konting kuning gemateni ya. Iya, ya. Ya wis. Aku ngerti nek beteng kuning iki bocah sakake kandha nek ora duwe mbok, ora duwe pak, bocah liya braya. Iki engko nek nganti aku gak ngrewangi beteng kuning, mesti simbok ngamuk-ngamuk, ora diakoni anak. Terus piye? Umpama ngono, mesakno karo petik kuning. Asablah dalengan. Alah Darmuji. Aku kan malah dadi warsi ya. Lah tak kira ke mau. Lho ke mau kondi kok lagi teko. Ora ngrasakno dulur kowe iku Mbak Yu Kleting. Gini ya. Lah aku diotok-otok nang tengahe apa mbakonan susuku lho nganti sisih sing kilang. Lho, layak rupan kaya dangkel mbako. Kowe uga sing hati-hati. Lah kok ora hati-hati kepise. Wong aku ya wis hati-hati. Lah nyatane kok ngantek diperkosa. Nek aku ora nganti diperkosa malah cah lanange tak perkosa. Lah piye ora wani aku wis? Ya ampun. Wong aku mau wis tak dungono iki Mbak Yu Kleting wis dongtong jaba. Ya, Pendang kaki aku pendang teko lho malah diotok-otok. kowe ngetarani bocah ora? Lho Ya Allah Gusti balik rene neh. lho. Mbak Yu Sukija. Aku warsi. Iya warsi. Aku ki mang critane nang Bali. Terus Lah kok malah lawange tutupan. Aku ya ora kuat, aku terus mampir ning warung, aku tuku rokok. ya wong wedok kok rokok. Lho, lah wong kene iki Laura kok. Apa iku Laura? Lanang ora, wedok ora. Ya ampun. Nah, iku apa mang sing otak-otak aku? Mantengki. Bener nek otak-otak kowe wong dekne wis ora ndek bojo. Dudah bojone wis mati. Menawa ditek-tek menawa. Oke, ndek kentekan beras terus bojone dijolna. Kowe gak kepengin Mbak Yu? Pengen Tak kei Mbak Yu nek kepengin. siji ae ra lho. Rokok dikokno susu. Walah entek Mbak Yu. Ya ampun. Karek siji tok lah iki piye? Gentenan nah ora. Kowe ya kepengin. Ya wis wong kowe karo aku wong telu ki dulur. Gentenan ra apa-apa. Ganyang pengen apa ora? Lho yo iya lho. Kowe lah pengen. Ya wis gentenan nek ngono. Nek ngono ya dicara acah. Lah carane piye? Angger bar nyerot, engko ngomong tir gentenan. Angger ana bobotir. Gentenan. Zaza. Ya ampun, susuku sing kene kok rasane malah bomboy. Sing kene kok ora ono. Ya ampun. Iki rasane rokokku piye ya ya. Segere ra umum. Tir.
seger. Iya, aku urung ngrasakno kok ora. Tir. Apa? Tir. Masa aku mbak tir. Tir. Gentenan to Mbak Yu, wong sampean mang sing ngatur nek ana bobotir gentenan. Oh, wedok kok rokok. Ben adil. Dadak ngono. Tir. Jenenge wong telu ki ben ketok rukun. Najan rokok kali siji ya dimut bareng. Heeh. Wis segere. Tir. Ya malah nggo nyanyi. Ora nyanyi wong aku watuk kok. Seger to. Tir. Dadi nek ana bobotir gentenan. Tir. Tir. Seger to Mbak Yu. Tir. Loh, Tir. tir. Ora iriran. Tir. Tir karepe ra tir karepe. Aku tir. Aku tir. Aku tor. Aku tir Mbak Yu. Aku tor pangan. Tir. Tir. Tengah aku. Mbak Yu ku senengane. Lah ora wong aku wong udut wis tir. Anggere apa udut tir. Aku wis ngetir lho Mbak Yu. Lah aku mang ngetir malah didor wong. Abrak ngene tir lho, dor ngono. Ya ampun. Wong kene wedok kok ngono. Wong kene mangono sing isinan. Isinan apa Mbak Yu? Aku rak karo mengguri arep pipis. Heeh. Ditutno cah lanang loro. Le ngetutno piye Mbak Yu? Mindik-mindik tak ngetno. Cah kae mesti getun loh aku ngono. Lah kok ngono? Aku mlaku ning ndek gedhiangan langsung tak tirno. Cah lanang iku abane do ngene. Le ngomong piye? Wong wedok niku yo ngadeg ngono. Terus mlayu krasak-krasak. Aku yo lanang. Terus mlayu. Mlayu. Mulane go Mbak Yu terok aku. Kene Nek dadi wedok iki kudune gelem operasi. Aku lho wingi wis bar operasi ning gone luar neger. lho negeri ya Mbak anu Adi. Negeri kayak iri ya. Aku tahu tak kei iri kleken kok. He, Operasi ning gone luar negeri. iku negara. Ora dikeri ora klegen. Wong iwak-iwak bandeng. Tak kira ririwak. Gara-gara ri karep aku malah ya. Dek, aja nguyane kono. Lah nang ndi? Marai kepleset. Karo ning sarwet Ning luar negeri. Lah iya, Aku operasi. Dioperasi karo dokter. Ning bareng diketok welinge dokter. Mas, iki rong dina aja nganti kena banyu. Iya, Dok, aku lak ngono. Ning delalah bareng teko omah aku kelalen. Lagi sedina wis tak dusi kena banyu. Lho, esuk-esuk turu kok tukul. tukul nang. Heeh. Nah aku ya ora iso tukul. Lah perkarane. Nang tak taleni rapiah tak gubetno menggur. Hei, aja kenceng-kenceng lah naleni. Apa? Aku tau menggi ndase ya. Tau tak kowecengi tak tau waleni lali ra tau dari tekan omah. Bareng tak coplok ape adus aku kaget. Perkarane. Lah milikku gak enak. Luru malah mengguri bareng tak coplok menggi. Ora ngono. Piye? Wong anjen lakon panyuwunan ya dituruti ya. Iya, Dik. Bayu Ganyong. Piye, Dik? Muga-muga ae berkah barokah. Amin. Kanggo pamin sakeluarga. Amin. Kanugrahan. Wong piye meneh wong kowe karo aku mung saderma nglakoni ra iya to. Iya, Ti. Iya, Ti.
Mulane ya wis anut ae karo sing nanggap. Iya no. Ning iki mang lho ndang gaune sapa kok gatele ra karuan ya. Lah oleh entuk kondi. Lagi anyar iki mau. Ndek bengi abang saiki rupane ngene. Iki yang larisno bakul gaone jaluki lakon ngene terus. Ya iya terus mesti kowe tuku. Nek aku ra ogah aku mesti ngilas sing di omah. Ayo piye, Dok? Mak anu nimbal ketoprak jeruk ngene. Walah ra langsung dong gembira. Iki oyakane ndi ngono? Ayo. Dok ora rono. Ayo aja. Lah kok aja? Ketoprak jeruk. Agek rame-ramene ngono delak ketoprake ditotoki terus. Iki aku malah entuk tugas kok simbok malah bocak marik-marik. Tugas apa? Kon golek godhong semanggi arep dikulup. Loh, ndang gage Mbak Yu. Ndang gage golekno. Mbok nek ngamuk lho. Lah aku meh menek ning kono, kowe tak weling wong loro. Kowe mulya, aja omong simbok. Ngono. Nek aku ngewangi kleting kuning. Ya. Kowe gurah duwe hadiah anyar. Sapa? Kleting kuning jenenge Ayu. Ayu. Ayu Bocah ndi? Ayu. Ayu ndi karo aku? Wah, ya Ayu Yupi no. Yupi iki bojone kene. Lah ndekne iku rambuté Yupi dinggo. Ya, Wes. aku tak mulai sek. Sing hati-hati ya. Tapi ene aja kandha karo simbok. Ora. Awas angger kandha karo simbok. Ora. Wis tak golek godhong semanggi, muga-muga kleting kuning iso ngebeki keranjang terus ditampa karo simbok nggone Suwita. Kerak. Lho, Neng. Neng. Ngene. Kowe ame godhong semanggi sisih kono ya, Neng. Aku tak menek nglaraki iki lho. Godhong semanggi sing duwa-duwa ning isor wit, ning dhuwur wit kae, engko tak segrakane gondang diadahi bendang kebek ya, Neng. Janjine aja dadu yo, Mbak. Ora, engko nek ana apa-apa langsung bengok nyeluk aku ya. Ya. Aku kudu ngebayani keranjang moto pito iki. Keranjang moto pito iki ora kembang aku entuk. Kini saiki lakon uripku koyo ngene. Sampai dino ngrasake panrasaning urip. Tak kira wae sawise aku ngira nek iso dapat. Uripku bakal mulai kasihnya kali koyo-koyo. Bocah. Ada suara-suara iki. Belah! Ora luput iki mau ana suara-suara. Iki mono suaraku. Wis wujudmu kewan kok bisa toto jalmu. Ora sak kowe lan aku. Najan wujudku kaya ngene nanging aku bisa tata jalma kaya dene. Diwanokake. Aku kang aran Gantonto. Dene sapa kang dadi aran? Disrawungake aku konting kuning. Koting ini aku pilih karo kowe. Mun perkara Tak sawang saka kaduan. Babar pisan kowe ora seneng sakjroning ati. Ning kowe mau kaporo awan-awan wis. Jane ana perkara apa? apa sebabe nganti aku tawang-tawang tangis. Mergo aku nangisi kahanan uripku sing kaya ngene kok bangutan. Njur apa lelakon sing kok sandang Kantheng Kuning? Kabeh dulur-dulurku lan wong tuaku iki ora tresna marang aku. Sine sampe dina mung gak siya marang aku kok bangutan. Ndak sia marang kowe. Tak rasane uripku wis mupus ra ono gunane aku urip. Siji wae menungso ning alam donya padha ra tresna marang aku kok bangutan. Kantheng Kuning.
panelangsaning urip. Nanging aja gampang mupus. Sira mupus lelakune urip kang wis kinodrat dening Gusti. Kudune kowe gelem nglakoni aja nganti kowe selak petekune. Kaya ampun banget urip sing kudu tak sangka kaya ngene kok. Oh, foto nganti lelakon iki aku. Aku pengen ngerti petekune. Tenane iki dino sibuk ngongkon aku supaya lambat. Kudu ngebaki anane Kanjang Matapita iki. Tak kira wae tangi iki kok kalamun aku bisa ngebaki anane Kanjang Matapita. Mergo kan esuk nganti tengene sore. Nyatane aku ora bisa ngebaki anane Kanjang Matapita iki. Mung perkara ngebaki anane Kranjang Matapita iki. Nen, kalamun aku ora bisa ngebaki Kanjang iki aku ora entuk bali kok kamu nonton. Petekune Kepiye bangun? aja gampang mupus satemah nuwuhake pangrestu. Nek mung trimo ngebaki anane Kranjang Matapita iki. Kowe ora sak tawang-tawang tangis. Mungkin aku bakal sabian dengan Iki aja kaya ngono. Kowe kandha karep sabianku malah. Atas aku menungso ora bisa ngebaki anane Kranjang Matapita iki apa meneh kowe wujudmu kewan kaya ngono. ora sak kunyestan aku. Apa to sing ora bisa? Waton Gusti ngijabahi. Mestine aku bakal bisa sabiyantu lan urip. Yen pancen ke arep tulung marang aku matur suwun banget marang kowe. Nanging ana syaraté. Jujur sarate opo Bang? Aku saged ngebaki anane Kranjang Matapita iki. Waton kowe gelem dadi bojoku bocah. Kok pira jeneng ngowae kudrat? Mergo ke wujudmu kewan aku menungso. Ana jamak lumrahe menungso iki urip bebojoan karo kewan. Pancen neraka kan dadi kandhang. Nanging kabeh iki kalah karo ginari sing kekudrat. Kalamun to wis dititahke dadi jodohku. Mestine aku bakal bisa duweni kowe sak putuhe cah. Kari kowe mungkin aku nantulan kowe. Aku saged ngebaki Kranjang Matapita iki waton kowe gelem dadi bojoku nanging nek kowe ora gelem ya wis ora dadi boyo pangapa. Ning aja salahke aku. Aku arep ninggalno kowe ketemu. Curigake aku Bang Tonto. Kene apa kowe ndililan aku? Kene papan kene aku kaijenan kaporo ana sing gelem ketulung marang aku. Ya, Kene ya Bang Tonto. iya dicai. Kalau tresnamu kang tuwasuk marang aku lain tulus sing bakti. Iya, iya. Iki aku kepengin buktekake. Aku gelem wene pawangsulan marang kuwi. Nanging ana syaraté kowe kudu ngebaki anane Kanjang Matapita iki luwih dhisik. Banjur kapan aku bisa mujuti karep? Saiki Bang Tonto. Selak dadi Kranjang iki papan kesak pisore wit kang gedhe kae. Kaya ngono wis. Aku bakal Trimo ngebaki anane Kranjang Matapita iku koteku. Aku bisa mujuti. Aku bisa mujuti koteku. Aku matur suwun banget Bang Tonto. Mergo iki Kanjang Matapita iki saiki wis kebak. Melu seneng sakjroning atiku.
sakwise aku bisa ngepratianan rancang mata kita iki esemu tansaya jiwat. Ini yo baru tonton. Mergo simbok lan sedulur wis ngenteni aku ning omah. Aku jaluk pamit aku tak balik yo. Ketengku ning. Kepiye Bang Tonton? Tunggu dhisik padha cah. Gampang temen kowe ninggalake lan aku. Kamangka kowe janji lan aku apa coba? Aku bakal menehi pawangsulan marang kowe. Nanging kowe kok dadak gugup arep ninggalke aku ketengku. Piye yo Bang Tonton? Yo wis. Ngene wae Bang Tonton. Piye Cahayu? Kanggo mikirake nggonku wenehi pawangsulan marang kowe. Aku njaluk inah suwene 40 dina ya Bang Tonton. Jaluk wektu pirang dina? 40 dina. Pirang dina? 40 dina Bang Tonton. Aja meneh mung 40 Cahayu. Banjur 100 dina aku saged ngenteni. Ya ora dadi kaya pangapa. Mbok menawa kanggo tetimbangan lan rasamu mula kanthi kuwi sawetara sewang-sewangan. yen pancen kaya ngono, aku tak bali kuwi. Sing ati-ati Cahayu. Diteni nganti 40 dina ya Bang. Aku bakal tumeka ning babat kowe. Gajah singa. Wes wis mateng, Nduk. Ya wis wis mateng saiki ngene pisan maneh. Kok lagi mangan ya kowe isa-isa ya, sono regetan siji. Tunggu tengku luwe kok. Benangan sik ambon. Gaweane sing kok lagi mangan. Kok wis gaweane rampung kabeh mangane nanti akeh. Ngono lho. Lah terus sing disayi apa? Iku lho manci siji jumone Nduk, siji tok kae. Ngomong siji sedelan dari rampung. Nek gaweane wis rampung ki sak mangan ketok seger. Nyala seseli. Siji tok. Disai nganti resik kaya anyar. Yen ora kaya anyar aja bali aja mangan. Lah ya mbok, didayamu piye nah ya ngono ta, Nduk. Lah jare kowe wis seneng tak kaya anakmu dhewe ya ora usah sedih kaya ngono. Lah wong sing mbok ngomongkan isa-isa wae kok kowe nangis. Ayo butuh daya supaya selesai piye kowe ndang mangan ndang bali nah ya ngono. Iki dadi sae kok malah nangis. Ayo mbok tangisi ya ora bakal resik nganti kapan. Ayo mana dikancani nyok. Anut. Odone sing iki Ayo ana karo simbol. Wong-wong disayi ngene ora usah dipikir. Ayo mana mangan isa-isa wae mangan. Ayo do mangan godhong semua.
Ya. Kebakan kamu yang bukannya orang. Sampai tidak udah langsung sih kaya. Si Potasio malah Wis. Ora usah ditangisi. Kabeh kahanan, kabeh lelakon kuwi wis ana gegarising urip pinaringaning Gusti kang gelar jagat. Ngene ning. Kawit kowe munggah ning gone omahe Simba terus didadekno anak angkat. Urung suwe kowe diperintah golek godhong semanggi. Iki kanggo pangeling-elingmu lelakoning urip, lelakoning laku, jantraning uripe menungso kuwi ora iso ditebak utawa direka daya. Mbok menawa sarana simbokmu merentah kowe golek godhong semanggi kuwi kanggo nodi kowe setya tuhu karo simbok apa ora. Kasunyatane mbok lakoni ora entuk puji pamuji, ora entuk pangalembono, ning malah entuk perintah meneh. Ora usah digagas, ora usah dipikir, kowe dikongkon ngresiki dandang. Mbok menawa iki kanggo pralampitane uripmu. Kowe ngerti apa sing dikongkon ngresiki iki dandang? Kon ngresiki ngantek resik mbalik kaya anyar meneh. Iki aja mbok pikir simbok nyiksa kowe iki gak. Mbok menawa kanggo sanepan. Kon balik anyar neh tegese kowe kon balik dadi menungso sing becik lan suci. Anyar kaya dandang engko nek wis mbok resiki. Lamun kowe ngresiki dandang iki dilatih utawa diwenehi pralampita kowe kongkon sing sabar. Kudu eling. Ora ana barang kang mokal yen Gusti wis maringi utawa nyabda ngeklekake bakal kasembadan mbalik anyar meneh. Netese elohmu tumiba ing dandang iki padha karo jeriting dandang sing bakal ngrewangi karo kowe ning. Dalan ora mung siji, mbok menawa ana dalan liyane mengko ana sapa sing bakal menehi sabiyantu karo kowe. Ora beda kaya aku mbiyen ning. Aku munggah ning dadapan ngawula karo simbok. Yo tidak sia karo kaya kowe kuwi. Diperintah rono. Ning linambaran ati sing resik, ati kang seneng, samu barang penggawean apa sing ditumibak ning aku karo simbok, delalah iso tak lakoni siji blawan siji. Iki kena mbok tulodo, kena mbok contoh. Kabeh penggawean ora bakal angel. Kabeh penggawean bakal kasil utawa kasembadan waton atimu seneng. Eling ya. Wis isai ning ngisor wit kae mbiyen aku gawe belik goaan. Iko banyune bening banget. Kosoki karo batu padas utawa lumpur padas. Lohmu tetesno sak akeh-akehe kosok ning banyu bening kae. Engko nek wis rampung, aku tak ngilekne banyu sing kon dhuwur ben tumuju ning belik sing mbok nggo isa-isa iki ning. Ya. Wis ora usah digetuni, digawe seneng wae. Ngono? Aku tak
ning dhuwur kae, tak ngilekno banyu ben teko ngisor ya ning ya. Iya, andom gawe ning. Satemah aku melu grentes lan melu ngrasakake apa kang dadi pangarsa sakwise jam ke-40 dina kowe janjilan aku bakal tumeka ning papan kene. Kowe arep weneh pawangsulan kanggo aku. Nanging kanthi nyatane kowe mung tawang-tawang wis isine mung nandang pangsuwa. Apa pancen kowe abot nggonmu arep weneh pawangsulan kanggo aku piye? Nanti aku nangis sing kaya ngene. Iya. Tekes aku ki abot arep meneh pawangsulan mangke iki ora. Banjur apa sebabe? Nanti aku temukan nangis kaya ngene mergo aku nangisi kahanan uripku. Kahanan uripmu. Kene aku nemoni urip sing kaya ngene kok bangunan. Lelakon apa maneh sing kok sandang bocah ayu. Iki dina simbok ngomong aku supaya nglesi anane wujude dandang sing wis kaya ngene. Dandang iki kudu mak balik dadi anyar meneh. Tak kira ora bakal iso kok bangun. Boten gunung. Sakwise aku kapurungu fokus dadi kandhangmu. Lelakoning uripmu sing kaya ngono rekasane. Nanging boten kuning. Iya bangun. Niki aku mung bisa sesurah lan kowe. Najan to lelakon abot kaya ngopo sing kok temah. Gelem kowe nglakoni kanthi ati lair lan suci. Gelem kowe lila legawa nggonmu nglakoni marang lelakon iki najan abot kaya ngopo. Lelakon kang abot yen kowe nggonmu nglakoni kanthi ati kang suci. Kuwi mung bakal trimo dadi pacoban ing kamangka Keting Kuning. Piye, Bang? Pacoban kuwi wiwitaning dalan tumuju koning kamulyan. Aku percaya ing besuke Keting Kuning bakal nemahi urip mulya Keting Kuning. Mung perkara dandang. Nganti kowe tumekaning tangis, kowe netesake waspa. Mundak ilang ayu bocah ayu. Mergo gedhe rasa tresnaku aku lan kowe. Ning kene aku bakal saguh sabiyantulan kowe. Dandang iki bakal tak resiki. Mula papanke sak pinggiring kali kae. Ya ngono iya. Salah gagal tindak. Sak gagal kenal. Aku bakal saguh sabiyantulan kowe Keting Kuning. Ngresiki anane dandang. Coba kedadian apa Keting Kuning? Keting Kuning. Ora ana babar pisan. Sing maune dandang wujude kaya ngono. Mergo saka sabiyantumu dandang kuwi malah dadi anyar meneh kaya ngene kok Bang Tono. Aku matur suwun ya Bang Tono. Sakwise kowe ora tawang-tawang tangis. Sakwise aku ngerti kowe mung isine guyu. Guyumu tansaya jiwat
tansaya nambahi gedhe rasa tresna aku lan kuwi Kleting Kuning. Mula Kleting Kuning. Piye Bang Tonto? Jumbuh yuk nalika kowe janji lan aku arep weneh pawangsulan kang aku suwe 40 dina kok semayani. Kamangka iki wis jangkep Kleting Kuning. Aku bakal nagih pan kuwe pawangsulan sing kok percaya. Bang Tonto. Percaya. Aku bakal bejani marang janjiku. Iya. Mergo iki wis jangkep suwene 40 dina. Mula ning kene aku bakal wene pawangsulan marang kuwi. Banjur opo pawangsulanmu Kleting Kuning? Aku sago mbok wek bojo. Iya. Nanging aku go duweni penjaluk Bang Tonto. Wis pas. Kalamun to kowe gelem tak pundhut garwa. Kowe duweni bebono kanggo aku. Banjur apa kang dadi bebanane? Apa kowe njaluk wujuding bondo donya lan arto kanggo nyukupi uripku bocah? Ora kok Bang Tonto. Banjur apa sing dadi panjalukmu bocah? Penjaluk Purana liya, swiwimu sisih tengen Bang Tonto. No! Kepiye Bang Tonto? Renyuh sajroning atiku. Sakwise aku kapurwa kang dadi panjalukku. Umume wong wedon kae duweni bebono wujuding bondo donya lan arta. Nanging kenapa Kleting Kuning? Panjalukmu njaluk ananing suwiwiku kang sisih tengen. Ingkang mongko bocah. Kepiye Bang? Yen to aku wujudi suwiwiku kang sisih tengen kelakonku. Jaluk pokok kecok. Iki kamangka magopoken marang jiwa lan raga. Apa aku kelakon tumekaning pati Kleting Kuning? Katone abot banget ngemujuti omongan dadi penjaluk. Wis, kalamun kowe rasa go mujuti kabeh penjaluk ora apa kok Bang Tonto. Sajak kuwi renyuh. Nalikane aku semoyo lan kowe. Ya. Najan abot iki kaya apa? Mergo gedhe rasa tresnaku aku lan kowe Kleting Kuning. Aku bakal saguh mujuti Kleting Kuning. Saguh mujuti. Piye Bang Tonto? Banjur kapan aku bisa mujuti apa kang dadi pacar? Saiki uga Bang Tonto. Ayo, selak gagah tak wujuti bocah. Kene bocah. Sewu sakderengipun. Saksampunipun Bang Tonto ngoploga suwiwine sisih tengen. Kok malah kawujudan penjara estunipun pinjam mriku sinten? Titah ulun Kleting Kuning. Sejatine Bang Tontong ki mau ya ulun Bathara Indra. Toro itu. Jeneng kita ora luput Kleting Kuning. Malah kapura ulun rumangsa matur nuwun kelawan jeneng kita. Nalika semono nganti Bang Tontong kuwi sejatining ulun. Nalika ana ing kahyangan Salendra Bawana, ulun dianggep nerak marang laler ana ing kahyangan. Nganti ulun kasabda ngersane Rama Bathara Guru. Sakwise ulun disabda dadi banga kaya ngono ki mau, sadurunge ulun kasebratake ana ing Ngarcapada.
Bathara Guru dawuh kelawan ulun. Kados pundi Sang Pikulun? Kalamun ulun ing Arcapada ana salah sawijining titah kang nyempal marang suwiwimu. Ulun bakal bali tumuli kaya duk wingi. Mula kanthi kuwi titah ulun Klething Kuning. Ulun rumangsa matur nuwun banget kelawan jeneng kita. Merga jeneng kita wis weneh tetulung kelawan ulun. Banjur sesulih apa kang bakal tak paringke kelawan jeneng kita. Sang Pikulun, kula menika boten nyuwun sesulih menapa kemawon. Kula menika ikhlas lahir tulus ing batin kok Sang Pikulun. Titah ulun Klething Kuning. Ulun ngerti apa kang kok tempuh. Jeneng kita lagi wae nandang sungkawa kepedhotan tresna. Iya apa ora? Menawi perkawis menika leres, dinten sak menika kula menika kapedhotan tresna kaliyan garwa kula Kang Mas Panji Asmara. Ing kasunyatanipun sampun tepung gelang angin kula ngupati kaliyan garwa kula. Nanging ngantos dinten sak menika kula dereng kepanggih kaliyan Kang Mas Bambang. Rumaos kekes ngenesak abiting marang kula. Jalaran rikala semanten kula menika sampun sumpah pilih kula lan Kang Mas Bangun menika boten saged pepisah. Nanging kasunyatane dinten sak menika kados ngaten kahanan kula Sang Pikulun. Titah ulun Klething Kuning. Nggih. Jeneng kita aja kok susah ing ati. Iki ana syarat lan sarana. Jeneng kita bisa tinemu kelawan katresnanmu kang sejati. Wonten syarat lan saranipun. Lajeng menapa nggih? Ning jeneng kita dina iki aja mung cukup mapan ana ing desa Ndadapan. Lajeng kula enggal dumugi dhateng pundi Sang Pikulun? Gelemo titah ulun Klething Kuning tumuju ana ing desa Karangkulusan. Unggah-unggahi kelawan priya sing dina iki kabeh dadi ocaning para prawan. Mula kanthi kuwi jeneng kita tumuju ana ing desa Karangkulusan. Menika salah satunggaling sarana kula saged kepanggih malih kaliyan garwa kula. Kula enggal tumuju wonten ing desa Karangkulusan. Mengko jeneng kita bakal tinemu kelawan katresnanmu kang sejati. Kados ngaten Sang Nanging Nggih. sadurunge ulun bali ana ing Kahyangan Salendra Bawana bakal paring kelawan jeneng kita sing wujude pusaka sada lanang. Lajeng katiasanipun menapa nggih Sang Pikulun? Mengko yen jeneng kita ana bebaya sak tengahing dedalan kuwi kena kok gunakake. Kados mereka kados ngaten kula matur suwun kaliyan panjenengan. Bola-bali panjenengan menika tetulung dhateng kula. Titah ulun Klething Kuning. Uga ulun rumangsa matur nuwun banget kawan jeneng kita. Mula sawetara ulun wis bali wujud kaya ngene, ulun pamit bakal bali ning Kahyangan Salendra.